papanden den daludak gendero maiwa ke kondo warno warno pindo jaladriana sri kaburyan is dewekan makin ora ana batire makin urip separan-paran wis uripe telangsa diurak sekan negara ngamarta melalatkan kene pol-pol sengsara malah nang kene malah bojo siji biar dijanduk luwak mbah samangan tepes apa kang gregi apes pancen ora kena-kena maju perang mundur perang lah surana pilihan maning nek maju nyung dewekan magen mungsuh wong senegara luput katurangane almarhum Petruk mati magen bojoku ora ngerti sinang omah anakku ora ngerti sinang omah magen utangku si akeh magen jan kepriwe magen anakku magen cemenong urutek bayar SPP rene lah cemenong urutek bayar SPP urutek bayar segala macam mati apa ora yalah jan is ning eling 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 oh iya Petruk kelingan nyong nyekel pusaka pendawa. Yeh, kalimat saja. Yeh, singar pun jago nang nyong. Is, pusaka kalimat saja kelingan. Petruk didakwa nyolong pusaka kalimat saja nang wong pendawa. Sepadahal si nyolong Dewi Mustakaweni. Mustakaweni seneng karo Raden Priambodo. Raden Priambodo nitik pusaka Kalimatsada nang Petruk tak cekel kesempatan nggih. Sidah kelakon yang dadi dukun anyar-anyaran. Wis pokoke sidah kelakon pokoke seluruh penyanyi kena kabeh nang nyong calone. Nyong ora gelem kalah saingan karo Sigit sori, kan kalah karo Sigit ya. Oke. Kalimatsada Sigit. Lumas. Kalimat saja, kulo nyuwun pangestu penjenengan, kulo suwun penjenengan kangge sifat kandel kula, moga-moga kulo bisa ngelawan wong senegara, pulahkan sana merikin. Terus, kaya wong sawan celeng karena bu. Delong, orang nganggu, pinter kaya pinter, setablu bemble nyok be pamer. Sikih nyong sik gagah. Kaya-kaya ebek pokoknya nyong sikih pokoknya. Kaya ebek sindang laras ke. Ngipi guys. Lantalah konjreng-konjreng partoko gelap blis lanat lakune jeleng-jeleng konjreng-konjreng iblis lanat lakune cek dung dung lah mungkwe duweku gane jenenganmu Petruk kandung belung iya kwe sabar nggo pintu lo tak jaluk patimu sebab nek kwe mati Kresnawati dadi garwane Gusti Prabu Rengga Jiwa. Yeah. Papak mergane nglarang mati teku judi. Bojoku dijaluk enak temen. Oh, sorry ya. Udah ngorah be angel ora patut, gune ngetuk-ngetuk nang wetur be angel ora patut, kok sing dadi bojo diarahna kowe sorry. Apa maning si majem ngurung sipate njaluk bojo gimana kowe nglirik benyong jengkel. Yen kaya ngono ki malah si teko diri apane. Telung puluh segala dapurmu Petruk orang butuh ah kroko dari marik bahannya buat geh tius nyat bok orang bakal menang kayak mungsu nyom oh no hut tit hut tit ya aksi bok antem tius is mau nih apa ngurup perang kayak kungfu bok kayak dalam kia aduh, orang manol, tanda antem